Dilali-lali serapi salali Dilali-lali serapi salali Dilali purora kelipu Tanpa lawas tambah kelingan Tanpa lawas tambah kelingan Aja lali selawas aja lali sumure Aja lali selawas aja lali sumure Dilali-lali seorang bisa lali dilipur orang kelipur tambah lawas tambah kelingan Yula yuli banyu mata berbesmili Hari wong sing lagi kedanan Gambar lumping maningguran hari wong demen sirasa kangelan Kangge boel Kangge boel keding Jalali kanggo Muhammad Sapi'i ngaturaken matur kesuwun sangat dilali-lali serapi salali dilali purora kelipur tambah lawas tambah kelingan kanggo boel ngatur kesuwun sangat bidas ke yen eman katon eman yen melas katon melase yen sayang katon sayange kangge boel adu boel ngaturaken matur kesuwun sanget kangge sing lagi mirengaken lanuge kangge sing gabungan kanggo monang boel sing paling ganteng aja lali seumure aja lali selawase aja lali sumure dilali-lali seorang bisa lali dilipur orang kelipur gambar lumping maningguran dari wong demen sirasa kangelan wong demen kaya ning mata bayangane mana-mana duya mang kitir-kitir maningdur gunung ning sore telaga sari pikir-pikir aja sok bingung mikirin si jantung hati aja lali selawas aja lali sumure yen eman katon emane yen melas katon melase yen melas katon melase gambar lumping maningguran dari wong demen sirasa kangelan wong demen kaya ning mata bayangane mana-mana ane mana-mana katonan bae duyama ngeling-eling mangpang ngeling-eling kang mumpung ning donya sesampatnya adu tobat kaya gerantang ning pikiran aduh mbak pipi yen eman mah yen sayang mah katon sayang yen sayang katon sayang yen eman katon emane aja lali seumure aja lali selawas aja lali sumure dilali-lali seorang bisa lali dilipur orang kelipu yen eman katon emane yen melas katon melase yen melas katon melase duyama ngaturaken matur kesuwun
Dumateng pamireng sedaya ngaturakeun matur kasuwun. Nok aya welcome. Eling-eling mampang eling-eling kang mumpung ing dunya. Eling kang mumpung ing dunya. Sesambat ya adu tobat kaya gerantang ning pikiran. Ngaturakan matur kesuwun sangat non ngajak anak ngaturakan matur kesuwun ya eling-eling mampang eling eling mamupung ning dunya. Eling-eling mampang eling eling kang mumpung ning dunya. Sesambat kaya gerantang ning pikiran yen eman katone maneh yen eman katone maneh duh Mas Tony nok nayang yen sayang katon sayang yen melas katon melase yen eman katon emane. Yen eman katon emane yen sayang yen sayang katon sayange. Yen eman katon emane yen melas katon melase yen sayang katon sayange.